bersama player kita Mr. Dombel, ketipong kita Mr. Gring Gingen. Cerita sing kaliarani nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayange sing kaya liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing iso dilahirke ning keluarga sing koyo ngene tak tampa apa-apane kabeh yen pancen kene iki takdire kudu iso kuat meneh mergo ra disangka wong tuane kudu iso ngatur dhewe ra ono cekelane kene men anak sing rusak omahe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean sing ya ora ana sing iso dilahirke ning keluarga sing koyo ngene tak tompo apa-apane kabeh kahanane yen pancen kene iki takdire kudu iso kuat talungane mergo ra disangka wong tuane kudu iso ngatur dhewe ra ono cekelane ngene menen nak sing rusak omahe
Vivian, satu tembang atensi dipersembahkan ada ikone wong tua dari nuansa dangdut beralih ke nuansa campur sari.